Sembasukem kula sekapat gadah sakti nggih kula ngaturaken sembasukem ketampi yo nggih penembang kula ngaturaken sembasukem wong deceyang kula Rudra Maspati raja dewaku penembang guru kula pegawan kilat buwana sakti kula ngaturaken sembasukem ya wis tak trimo muridku kabeh wis tak tampa pangestuku tampan ana nggih nggih Gajah Yaksa Gajah Sekti nampi dawuh pangandika panjenengan kula tampi ndadosaken katentreman kula tampa ndadosaken katentreman inggih kula tampa ndadosaken jejimat Rama Rama guru begawan kilat Dwana Sakti nimbali dhateng murid-murid sedaya ngene nggih
perintahe Sinun Prabu Duryudana ingsun iki diterima dadi bolo balane wong negara Ngastina. Ning ana syaraté aku kudu iso gawe patine Prabu Bathara Kresna dalange Pandhawa. Sebab sing nampa pulung Tripurba iki dina Dewa Medhuna pulung sing nrimo dalange Pandhawa Bathara Kresna. Yen Kresna dipun pejahi panjenengane jeneng wong kaya aku diterima dadi guru ana negara Ngastina. Kumpul karo Kakang Kumbayana, mula tak jaluk di muridku kabeh ayo njojog negara Dwarawati Bathara Kresna dipateni wagaglak kula ingkang rumiyin datuk ing negara Dwarawati. Wah kula suruh banget. Dewarawati